Lah pian loro. Sangune radit oleh. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukaan lho panganan oleh kuwi. Olah lah. Balik mana nang channel tim ANP. Ji, kok kene Ji? Yo kok kene. Oh iya tak kei kopat sih. Dolan no. Di kopat Ji, sepi Ji. Pot kopak kapet lho. Di Ji. Iki lho. Plus. Di tokno to Ji kok so. Kok kene tokno nonton. Pot kopak kapet bos. Nih. Jadi godhok muji iki. Pot kopak kapet jenenge. Iki ben bodoh kecil ngene iki ya. Yo to men foto kecil. Nek bodoh kecil ngono ya. Kudu enek ngene iki. Ngene iki. Ini nggo daerahmu piye? Padha ora kan nggo daerahku. Padha kabeh. Ya padha ngene iki to. Tapi siji nggon aku nek nggo omah iki digodhog mateng. Mesti engko nek wis mateng digandul-gandul ngono. Piro no, 3 apa 4 no karo katmen. Gua apa dianu ngono ki? Gandul-gandul. Gandul-gandul apa maksudnya? Ben dipangan sing mati ngono. Wis mati kok mangan Mati iki yo lho. gak iso mangan. Mangan iki nyerat iki. Wis sampe nah. Mosok wis mati iso mangan Ji. Ngomong iki ngene nggon aku ngono. Nek nggon aku daerahmu gak padha, Bos. Nggonanku yo digawe terus bareng ngono. Mari ngono Digo samtan ning masjid. Nang daerahmu gak? Gak ngono. Gak Tetep gak nek ngono. Oh, berarti nggo tubuh lawang Ji. Ndang rene tak warai gawe kupat to. Tak warai sok ben nek Tubuh lawang. anu ben Lah wis dek bengi ceritane iki piye Ji kok iso kon ngamen? Kita ngomong. Kita orang baik. Oh, di challenge orang baik. Nah, Entuk piro? Entuk piro? karo. Gak ora aku. Nggih. Kowe lho ngamenmu entuk piro wae? Ora roh, lali aku sih. kae lu sing lamun ngamen dikai wong ning mobil kalau piro. Solali. 5.500. 5.000 setengah. Terus Tambah 2.000. Itu ngamu Kok 500. terus no ngamen? Wes kita nggo anu tok. Nggo challenge tok. Gak. Gue Sing nyelen sapa? ya orang baik kok. Challenge bos tibakno ngamen. Challenge ya. Bos pitake mujek. Oh iya. Aja bos sampeane nek ngomong bro ngono lho. Itu challenge aku. Penonton. Iki gawe manah iki lho. Kan Ji tak warai Ji. Gak iso gak iso. Ya Allah mosok gawe ngene. Uji po iso ge kopat ra iso lho. Tak warai Ji. Lho, wis sapa kae? Mosok wong sindung balik neh. Iya Kan? apa Malang? Oh iya singgung ya. Aku harus ngeraya. Iya, Pak. Gini. Layangan yo engko ae. Ini. Jaga. Iya, Gus. Piye Piye? warna kok ini awakmu Lah iya, toh. bengi. Kowe di Oh iya. jak ning Surabaya. Kowe jak ning Kesel Surabaya. kayak kesel saprol gak sido kayak Hah? gak sido kesel. Gak nyapa kok gak sedo. Gak nyapa gak sedo. Kan kesel. Wes karo orang baik kesel bang no kesel Mas. Kan gak sido. Kesel apa mati apa nih? Ya terus mati kuwi. Wis akhirnya ya wis. Piye? Arlap nang ngene saprol ya wis gak wis kesel. Ngono. Iki HP ini sapa sing ngene? Japene Andi deh. Ono. Gak aku sing gocek ya. Oh, so kok kowe gitu. Kowe ora ketok to nek kowe sing gocek. Terus Ini ngono ya. Iki ceritane umek-umek ya, Bos. Iki apa to, Bos? Panganan. Jane kowe dikeki piro? Ning Apa? Surabaya. Gak roh aku lali kok sih. Aja pakai lali ya. Wis lali, karo. Oh iso, kowe kok Aku kelalenan kok. Kemang lali. kemeng lali. Lali. Kembang lali. Kemang lali lho. Lah iya. Jadi dikei duit ya ning Surabaya. TI. Lah kowe gak gelem ngajak aku. Dadakan kok. Dadakan gak lo. Dadakan gak Digoreng dadakan 500. dadakan. Oke lah iki dadakan. Ora nek semayane. Gak kung. Gue iki Nah, kostum. tapi kan iso mulai sik. Iso mulai sik maling ngono balik neh. Kan langsung ngetemu Andi ketok ngono.
numpak bis. Motoke kayak kono kae. Kene ngombe Mas Muji le. Terus Nang. Ambil minum Mas Muji le. terus bablas. Banyu putih, Pak. Iya. Teh. Teh gelas. Banyu Banyu putih teh gelas. putih. Apa Biar kopi? banyak Apa Kopi ra duwe kopi. Juga sah. Kopi ne antek rong jukuk ne warung kok. Wis pokoke anggere ning kene iki jajanane sampe entek iki. Oh, Iki jajanan iki sampe entek. Mangan kok. Copo? Ya. Tak inget ndi-ndi padha iki utuh. Lah ya jajanan kudu sampe entek iki. Iki utuh. Ora sing mangan. Tak ndi-ndi nggon lho. Jangan sotek ngono. Somben anu kene iki ditambahi makan dikeki. Engko Pak Kadi tak terane engko. Engko nek wis dadi. Oh, nek jane pedes gak apa-apa. Yo. Wis satu cuma kan. Yo ora nyamplung nek ora pedes. Iya. Nyapa gak ada kokonnya? Kokonnya. Engko tak terane nek wis dadi kan iso. Nek wis mateng, kayak mateng ae karo satole. Kayak ngono Andi bilang. Ya, dia masih- Selamatane gak nang JTB Sakun gak? Enggak, kene. Aku cek aku kalau Nyubur gawe terus dikek nang dhuwur lawang. Buka, gawe mateng itu pangan. Salah itu tekai kudu lawang kabeh ngono. Mosok nek sing bung duwe keluarga ninggal mosok dikek dhuwur lawang. Nek jirimu dipangan sing wis mati. Iya, paling kan buat di gini kita ngene bisa kabeh. Kita dari kabeh kok. Bila kita kabeh Piro dicendeli piro? Mas tolong apa? Kalau Yo po yo entek nang telu wae. mapate sitok. Heh? Loro kalau mapate sitok. Sama loro kabeh lho. Tapi entek iki. Iya, itu sesuai kok sampai bodone. Masa gak dijikuk sampe bodone? Enggak. Sampai bodoh nek. Heeh. Iki adate Adate. wong biyen. Kemudian lho. Bu, Tapi tau mbok takokno mbokmu nyapa mbok kok. apa jenis tripod ibu Kandi? Heh? Lah kowe nek Jebokno. ngerti ceritane kok kuwi berarti pangan sing Yo mesti ngono. Kok Dewe kene ditekoni makmu, lha iki oleh kondi ngono piye? nek kayak anu bolo karyaku. bulu karya sapa to? Nah, iki bolo karya. Engko iso ora ngoncaki kambile? Hah? Ngoncaki kambile iso ora? Ganti pokoke ji bar iki engko iki, bar iki Wis to ora Masak apa-apa. kabeh ji. Oh, lah tak karo rasane ya, Ci. Oh, Jajananmu oleh. nang omah apa ji? Lho lek kae to. Iki ya. Tambah cilik to. Apa? Aku nyandi to. Lah iya apa? Asal lah. Astor terus apa neh? Apa yo apa? Popel apa neh? Enek sambele apa ora? Hah? Enek sambele kacang apa ora? Ya. Dulu. Terus apa neh? Rangginang. Kayak Neh? Terus tenggu. gak ana kan. Madu mangsa. Itu. Tenggu ki yo enak ngomong ngene iki. Gak nang. Enak. Ora enek anu nisin. Tunggu dene ya. Oh nisi. Nisin ya. Oh ceritane ngono ya, kopatan. Tapi nek dene kene pondokan. Yo ora enak. Kene yo gawe kopat gowo ning masjid. Lu slametane masjid. Nih, nggon liyane piye ya, Pak? Bos, kok daerahmu kok komeno piye? Kok daerahmu kudu dicantelno apa? Bacaan lho. Langsung dipangan mateng. Kok diseno tau apa kayak nang lawang ngono, apa piye? Komeno, Bos. Nek sing jelas mateng yo dipangan Oji. Ya iya, tapi kan saloke kan di anu to. Ya, Boy. Dicentelno apa? Apa nggo bacaan kok bajubuan apa piye? Lah wis mateng kok dicentelno piye to Ji kok iso. Ate kan diciro tau apa-apa kayak ngono, kalani. Lah kok iso. Menjaren duit-duit piye? Padha ora puas Lah ngono. yo. Kok komeno? Foto ora bos. Ada ra iso gawe kupat kaya mujek. Sing penting kan iso mangan Ji ya. Aston, Heh. Asa warai ora gelem. Oke, so. Sing penting iso mangan Ji ya. Penting iso mangan. Nah, Milo iso mangan Milo. Penting iso mangan. Biasane nggonamu apa jangane? Jangan yo, jangan tempe, alu. Gak tahu apa.
Yo ora. Mosok ge enek iwak-iwakan ngono, Ji. Ini tahu lho sepek nak palsi. Yo. Oh. Modal madale Ji. Ngono ku wayahe campuri ceker apa Ayo kuwi jangan kuwi kok. jangan lodrok. Ada ngono yo nek kai cek kang stiker enggak. Cacak ya. Yo Aku cacak malah moh nek dikai ngono ya. dibumbu abang kok piye. Tapi enak putihan yo. Weh, Oh. tak kira wis balik kulon kono ya. Wah, lagi ngaplok. Ya iki boleh. Kampor ini. Enggak apa-apa le. Ora apa-apanya. Ini nak aja. Jakarta, orang Jakarta ini. Orang Jakarta kau. Orang Lah Jakarta. gayo wis bali ya kan lebaten. Kapan? Iki gayo wis mulai. Tak kira wis balik. Orang Malang ta. Oh, alane Malang iki sak lagane Jakarta ne. Pirang dino ya, Bro. Oh. Enggak lama. Jangan leren sik kono lho. Apa sak langsung budal? Mulai Kilo kelas, Bang. takbir wong. Besar budal nang di Jakarta iki. Hah? Besar budal nang Jakarta. Yo, sesuk. Nginep sik to, masa pane ati nepi iki lho. Ini Mesakne. Jakarta mosok orang ini. Ya pakne ya dinepi mesakne ngono Ya kuwi. wis semuanya kan ya ketok. Jakarta ngomongnya kon-kon apa Indonesia? Podo ae kak. Ono ning kono. Eh, Ning kono pangga Jawa. Jawa-jawa kon-kon berarti padha. Ora ono. War-warane Yes, mau ya. Jawa. Ora ono, kon-kon malah katut kene Lah malah. iya omongane li. Enggak omongan kene, biyon basane. Podo ae ya. Oh iki. Salam, ya iki teko neh iki. Sapa iki? Ulum iki. Ulum masa ulum. Ulum Tuh, iki. iki. Ya Rizki, ya Allah lali neh Riz. Lah ulum Sing e ulum ndi yo? sing sitoke kae. Kana ulum kana nih. Modho. Oh, iki anakmu. Anakku wis gedhe, heeh. Arep kaya Wis arep sunat tok kowe. Wis geger jaluk sunat. Ani orang Jakarta, Bro. Orang Jakarta. Wong Jakarta Ji. kowe piye iso ora we? Apa kau? Bahasa Indonesia. Apa? Eh. Kok koko ya apa wae? Oh nek jak ngomong Madura ya gak iso. Iya kok apa kayak. Ngomong bahasa Indonesia lo Jakarta. Mau Ji. dulu. Enggak. Madura kawu. Mang Kowe Jawa. ngomong nyora apa dewek kok. Wis ki lah anu jajane di anu. Wes anake ngono kula wae iki, dadi pangan. Enggak, Hah? Wes ah. wis terlah. Yes, Bro. Sampai sak kene. Kamu kok ngejil. Gitu. Wes bos, vlog hari ini. Wes tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Kok piye to kok